Siap. Kalimba. Biasanya liane setumi greng kok ngono neng neng dhewe. Neng apa anger ngono lho. Aku pengen dilet ya kok ya. Mbak Yuku ki ayu-ayu dilatan ya. Lah iya ta. Ayo Dik. Ya. Niki wonten mangke lali janjine Bopo. Ugi wonten pepeling. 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 Mbah Dalang. Nggih. Pripun Bu? Oh, boten. Niki mangke duki ngisak nembe kondor niki mangke. Wetok ya mbak. Ya Allah pak, mboten repot-repot lho pak. Mangke mawon le nambahi. Oh benak ke lenggah toh tak kira nambahi. Dikira usah aku sekop. Tiwas aku ki melu bahagia lho mbak. Wong rong oh dirampung kiri. Dirampung kiri. Tutup. Tutup. Dek cu ah. Engkau aja lali ditak ya. Iya. Cakutin saat iyo.
Lah kowe. Pripun? Hah? Wah, iki. Wah, iki dewasa. Aku ora krungu aku. Wis doa ado ae. Sing mudeng pelajarane mung nyanyi kok. Eh, pelajaran mudeng piye? Aku jek perawan meton pondok barang. Oh, alhamdulillah. Maksudnya lah sekolahmu ning kon kono kuwi ya. Iya. Seneng kamu pelajarane kuwi. Tutup ya, Mbah. Tutup. Tesih iyo. Tesih iyo. Niki lenggahe kok ombomen lho. Wah. Ya deh. Lanjut ya, Mbak. Hah? Pripon? Keses. Alah, Pak. Tutup.